Jagat wetan ana swara gumuruh labet geger mawurahan rame sadengah papan isine mung wong rebutan kelungguhan Jagat kidul srek samya bergudul merga padha nggugu hambek wadul ing brangkulon padudon saenggon-enggon temah kathah pepejah padha rubuh dadi layon ing jagat lor tunggal bangsa wis ora gelem awor tunggal golongan ora bisa momor geger walik watu ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara musik yen ora sisip kang dadi panduluku ndak sawang iki kaya adiku Bambang Wisanggeni nitik saka gelagat kang beda kaya padatan Siadi Wisanggeni kok mlaku ngener mangulon arep menyang endi di Wisanggeni Kakang Antasena Kakang piye le Wisanggeni kepiye sakjane Kakang Antasena iki apa ora tanggap ing swasana to Kang Usik Wisanggeni bisa kandha kang kaya mangkono kuwi nganggo dasar apa nganggo wewadon apa Kakang Tricandra kawuri utawa 3 wulan kepungkur pepunden mulan pepundenku para Pandhawa ngrawuhi wujuding sarasean kang den adani dening Kanjeng Eyang Mahatma Bisma ing kono pepunden para Pandhawa dalah para Kurawa diklumpukke dadi siji kang wosing rembug piye carane supaya netrah Begawan Wiyasa ora cecungkrahan apa maneh nganti nyabrang getih peperangan ingkang winas yen to Ngastina mono bumi wutah darahe bumi kelairane sakwise mangkono Kakang Antasena aning sarasean mau para Kurawa prasetya para Kurawa janji yen to ora gantalan suwe maneh separone negara Ngastina bakal dibalekake marang para pepunden Pandhawa nanging Kakang tak etung 3 wulan nganti saiki para Kurawa babar pisan durung paring katerangan babakan janji kang wis kawedhar janji sarate pandam sumulung hamadangi jroning pasareyan
ngenani wadana remu-remu kalingan ngangkrangan sang dyah manahenggung sang dyah manahenggung sumungkeming guling sang kakung hangrerepo Osik Yayi aja grusa-grusu mengko mundhak keseluru wekasane kleru apa yen wis anggeni iki mengko nesu-nesu bisa mesthekake para Kurawa bakal netepi karo janjine bakal mbalekake separone negara Ngastina Kakang ing kene wis anggeni Antasena lan kabeh putra Pandhawa kuwi dadi bocah nom kudu bisa njejekake tembung adil. Sing kok karepke njejeke adil sing ndok karepke njejeke adil kuwi apa mbok anggep pranatan sing lumaku dina iki apa rumangsane wis anggeni durung adil. Lho cetha durung Kakang, cetha durung. Saora-orane awake dhewe dadi putra Pandhawa kuwi kudu bisa mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Yen ana kahanan sing ora adil, awake dhewe kudu melu-melu urun rembug, melu-melu urun-urun tandang gawe, ngiras pantes njejekake adil. Njejekake sing padha bengkong, ngelingake sing padha lali. Yo, yen babakan kuwi Antasena motak matuk wae. Sing tak karepke saiki banjur caramu piye? Carane wis anggeni kepriye? Aku bakal sowan ana negara Ngastina Kakang Antasena. Si Adi Wisanggeni bakal sowan mring negara Ngastina, sowan Wa Prabu Duryudana. Iya. Senadyan aku ora diutus kelawan pepundhen para Pandhawa. Nanging Wisanggeni rumangsa digugah sing dadi rasane. Kaya-kaya dinuta karo sing gawe jagat. Separone negara Ngastina bakal tak jaluk dina iki uga. Lah yen ora diwulungake karo para Kurawa, rawe-rawe tak rantas, malang-malang tak putung, mati tak lakoni Kang. Weh lah dalah. Kadangmu padha warahantena becik. Besok hamendemo baris-baris Kang Prayitna. Yuwa Saranta wong ing dwara ati piye mau tembungmu Balenana mati mbok lakoni. Iya Kakang, lakon mati kodhok kowe wis anggeni. Lho mati kodhok piye? Senadyan aku iki, senadyan Antasena iki bocah ndugal kepalang. Ning aku iki isih kebak petung le. Ni. Yen nganti sing munggah ana ing stinggil negara Ngastina mung kowe, tak kira ora bakal rampung sing dadi perkarane. Lah banjur miturut gagasane Kakang Antasena, Wisanggeni kudu piye, Kang? Prayoga lon-lonan lumaku. Dilambari tekad ingkang sinatriya. Muga-muga gegayuhan kang luhur iki bisa nemu rahayu ya Kakang. Iya Yayi, Yayi Wisanggeni.